ahli sunnah giyet ngepol mbek wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sampeyan tak critani ini, mohon sampean kudu percaya mbek kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan ada orang-orang Khawarij, salatnya khusyuk ra karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan salat, khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istighlal. Istighlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang ngelawan orang kafir tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku jadi apal tagnya di Sahih Bukhari di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita. Di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Ijek apik wong kafir. Mergo dekne kafir musuh wong Islam. Dadi nak rapat ngono kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan ijek apik. Darani kita iku Islam. Wong Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir. Ijek apik Khawarij to. Mulai bener Sayyidina Ali kena apa Khawarij wong kafir iku cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam berarti darani kita iku cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita ayo serang orang kafir. Kayak mangkel dia hasil rapate lho. Lha ngono kok ora iso lho paham ya. Lho boten cara kowe ngrungokno rapate wong kafir wong Khawarij itu seneng di. Lho seneng wong kafir jare Rukin. Perkarane rapate wong kafir cek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apik wong kafir. Mulane ora ana critane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij. Mergo ning hadis sahih ning Bukhari Muslim sok ben umatku elek-eleke wong Khawarij yamrukuna minaddin muruqas sahmi minar ramiyah. Keluar kok agama Islam koyok keluare anak panah saka napa busur gak balik blas. Mergo jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong Khawarij. Lho wong kafir ka atas sing masuk Islam perkarane tertarik mbek ajaran Islam. Wong Khawarij gak mungkin tertarik mbek kiai, wong dihukumi kafir kiai ini kok. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dia wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Kono ora tertarik. Salate wong kafir. Kuwajuk. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Ndekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak trimo. Oke, wong hafal Quran lali dikritik pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke wong hafal Quran lali iku dikritik pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham nggih, mulane sampean iku kudu musuh ben seru, urip iku ben apa seru. Tapi ya gak usah musuhan ambek wong Islam. Nak musuhan dia sing ringan-ringan, senengan mbek bojo, rasa-rasanan mbek tangga, terus pokoke aja nyantet, aja mateni, paham nggih. Nek ora cocok iku wis pokoke ngrasani nggih kelompok lah, nggih geng ngoten nggih, geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepan nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani wis ngono nggih kegiatan nggih geng napa geng ngrasani. Nah, cara kula bagus itu, nggih. Penting ora usah dihalalno wong barang haram, nggih ngrasani iku barang haram tapi rasa daripada dadi udun wis ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut napa intas dan ibu kabaira matun hauna anhu nukaffir angkum sayatikum. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gedhe, insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar ora tobat, tapi nak ngudoi dosa gedhe ku sing cilik diilangi. Wa bistina bin lil kabair tufaru saghairu wa jaludu yukafiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gedhe iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku eling-eling sing catatane sing cilik. Lha iya to kan misale ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan. Akeh. Ojo kok terus cilik terus gak mungkin kan akumulasinya tetap jadi napa?
Beras sak karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatakan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk babu kita lil khawarid, babu kita lil khawarid. Itu beliau pertama mengutip dawuh Ibnu Umar ngendikane Sayyidina Umar wa kana yarahum syirara khalqillah. Ini dawuh Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke pangeran khawarid. Alasannya kenapa mereka? Kalau apal persis teke teng Bukhari. Intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Orang khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir, faja'aluha alal mu'minin, tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang Islam. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling itu di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya, orang pembunuh di penjara. Ngoten niku terus dihukumi wong kafir alasane ini pakai hukum liyane hukum Allah wa man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Orang yang pakai hukum liyane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan bukan di penjara. Padahal kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah kan tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu ora kita ketok tangane, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong tangan. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu enggak efektif, enggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang enggak motong tangan, ya kita bilang biro-biro malingnya ra dikasih Nobel. Wis ngono tok. Tapi jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah, itu kafir tenan karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Kowe mau ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo tangan. Mulane ada orang ini cerita nggih tenggene kitab Hayatus Sahabah, ada orang Mesir dia sok suci protes tenggene Amr bin As bahwa Anda mimpin pertama kali gubernur Mesir itu Amr bin As, makanya masjid tertua di Mesir masjid nopo Amr bin As. Itu dulu kan termasuk wilayah gubernuran Umar. Umar mimpin dari Madinah, Mesir dulu provinsi. Wong nak darani kira Al-Qibti, napa? Al-Qibti. Mulane Maria Al-Qibtiyah. Wong sakniki darani Egypt maknane napa? Qibti. Aniku seorang yang sok suci itu bilang ke Amr bin As, kamu itu tidak melakukan perintah Quran. Dilaporan ning Umar, artinya dua orang ini datang ke Sayyidina Umar. Datang ke Umar bahwa pemerintahan Amr bin As itu tidak melakukan hukum-hukumnya Allah. Sama Umar ditanya, apa kamu baca Quran min awali hatta akhirih? Apa kamu baca Quran dari awal sampai akhir? Ya baca, ya Amirul Mukminin saya baca. Apa semua yang ada di Quran sudah pernah Anda lakukan? Ya sebagian tidak saya lakukan. Kenapa Anda nuntut orang lain melakukan semua, kamu sendiri tidak, sebagian tidak kamu lakukan? Loh enggak tuh. Ya misalnya kados ruhin ngeten iki perintah haji dene Gus mboten Gusti nek bangsa kaji barak mboten derek-derek ngono. Wong melarat tuh paling melanggar perintah pangeran, kaji ora, zakat ora, ayo misalnya. Padahal itu kaji perintah pangeran, zakat perintah pangeran. Lah kowe ora iso bantah kula ngeten. Oh nak kaji kan manis tato ailai sabila, lah zakat ora ono manis tato ailai hasabila. Zakat ono aturan wa atu zakat manis tato ailai hasabila. Ora ono pokoke zakat itu tanpa syarat. Nak kaji tah ono syarat. Akeh jihad ngalahno wong kafir, wong larat iso nglakoni. Apa meneh wa'idulahum mastata'tum min quwwati wa mir ribatil khaili turhibuna bihi aduwallah. Wong Islam kudu kuat, saking kuwate nganti menggentarkan musuhe pangeran. Ayo. Wong melarat sing kukar-kukur iso nggentar musuhe pangeran. Ora iso. Ayo. Mulane bener Kanjeng Nabi, Abu Bakar ku api-api sahabat, tapi ada sesuatu yang enggak bisa dilakukan Abu Bakar, ora pati medeni wong kafir. Abu Bakar wong sopan, mulane Kanjeng Nabi Abu Bakar Islam yo seneng, tapi cek rong lega Nabi. Angger Nabi mlampah-mlampah ning pasar Ukat iku ana tukang geng. Umar niku tukang geng pasar Ukat. Dadi dekne kuwi sakne mangan untuk hadiah, nak gelut menang terus untuk napa hadiah. Menangan nak gelut. Wowe dekne senengane nantang gelut, tak menang kudu untuk Nobel untuk hadiah. Iku Kanjeng Nabi mikir, muga sing Islam iki no enak. Islam butuh preman, kunane kuno. Mulane ngalim-ngalim nak di santri preman rodok seneng perkarane iku nak di Islami Mustafa barang ora pati diwedeni wong kafir. Tapi nak sing seneng kiai preman
Wedi wong kafir, wah ngadepi preman musuhi iki. Mulane kunane anggere wong alim mesti disenengi preman, kira ora usah kaget. Akhirnya donga Nabi, Allahumma aizzal Islam bi Umar, muga-muga Islam iki mulya mergo Umar. Artinya gini, ada sesuatu yang Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam. Ngoten paham? Ada sesuatu yang sekali Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam, termasuk ngadepi preman. Buktinya tenan Abu Bakar ketika Islam nggih wong kafir biasa ae. Tetap nyiksa Bilal, nyiksa macam-macam. Bareng dongane Nabi didongakno Nabi nek mboten lepat dinten Kamis. Sing ngrungokno niku Abdul bin Mas'ud sempat pireng pas Nabi donga. Ketemu Umar, marhaban bika ya Umar. Muga-muga kowe bejo Umar, aku krungu Rasulullah ndongakno kowe. Pas iku Umar cek preman, Umar ora pati paham muka mlaku ngoten Ustaz. Wonten nang dekne akhire Islam. Apa yang dilakukan Umar Islam pertama? Nabi masih sembunyi-sembunyi di rumahnya Zaid bin Arqam. Omai Arqam lah, Banil Arqam. Nah, pertama Umar Islam harus protes, ya Rasulullah, kita ini orang benar kok sembunyi-sembunyi, yang batil saja berani muncul kok yang benar kok sembunyi-sembunyi. Ya Umar, saya menakutkan kamu, tidak usah takut ya Rasulullah. Saya ini Umar. Tenan. Kanjeng Nabi teng daleme Zaid bin Arqam mbek Abu Bakar mbek Sayyid Hamzah dimbarno mbek Umar tinggal metu. Marani Abu Jahal pertama ditotok omah. Ya Abu Jahalin, kamu tahu berita hari ini? Nggak tahu. Saya Umar sudah masuk Islam, kira macam-macam mbek Rasulullah tak bacok. Wes marani Abu Lahab, marani kafir. Iku gentenan wong kafir sing delik, paham? Loh, dadi artinya gini, kowe nak Islam terima khusyuk kok Mustafa enggak memenuhi kebutuhan Islam. Tapi kok preman yo ora memenuhi kebutuhan Islam, mulang wudu, mulang carane ngilangin. Preman ra iso. Yes ngono, artinya wong saleh sundul langit itu ada kebutuhan Islam yang enggak dipenuhi. Kok kowe maksa wong liya memenuhi. Itu tadi, misalnya kowe ulama. Misalnya saya ulama. Paling iso ndarani zina iku elek tinggalkan. Tapi nak wali kota Surabaya iso gawe SK bubarodoli. Ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan ulama, malah pejabat. Iso wong roh kabeh sing barodoli iku wali kota sinten Risma nggih. Nah, sing mbubaro Keramat Tungkak riyen zaman Sutioso. Keramat Tungkak dibubaro nganggo SK gubernur dadi Islamic Center. Kiai ra iso. Pengajian mau kaya yo kan cerita wong zina ben dicu bersih ngono-ngono tok. Ora iso rugen ya SK. SK tanda tangane rugen. Doli apa bubar. Dianggap wong edan sing percaya ku sapa? Lah iki cerita. Lah wong ninggalo Quran iku ana sing gak peduli blas nganggep Quran gak wahyu iku wong kafir. Nah wong Islam senajan to ninggalo Quran iku ndekne iman cuma ra iso nglakoni. Lah iku ora nganti mlebu ayat iki dawuh Imam Sawi wis ta wong Islam saelek-eleke ora mlebu ayat iki. Senajan to yu atabu fil akhirah mergo melakukan kesalahan. Lah klirune wong Khawarij tiap ana ayat ngritik wong kafir karena lafate man itu siapa saja dilebokno wong Islam. Akhire wong Islam dihukumi kafir. Mulane elek-eleke wong Khawarij dawuh Kanjeng Nabi hum syarrul khalqi wal khaliqah. Cuma Nabi mboten menangi tiyang Khawarij. Mulane kula nganti mati ya akan ngomong ini terus.